Nah, iki nyong karo kibun arep mencoba nyimit sampah di sungai nang tempate. Bagian keton resik. Ya. Soalnya ayo kita ikut. Eh si Hakel runtah teng alun-alun padahal kayak wadah sampah kayak na Hakel lah. Nah, wis tera Purwokerto ket wis tempatna tempat sampah. Tapi wis ya kayak Pak. Kemon. If you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. Ini contoh yang benar cara buang sampah. Nang kene. Make a little space. Sing mengalun-alun, poli mangan, tapi buang maning konde. Make it a better place. Bersih liatik. Ya, ini contoh sing benar kiye. Makasih ya Mas, turut mendukung Purwokerto dadi bersih. There's a love that cannot lie. Love is strong. Only cares of joyful care. Kanggo para pemirsa sing nang Purwokerto dolan nang alun-alun aja gawe sampah. Tul, setuju. Ana tong sampah sing wadah aja dibuang nang sembarangan. Pokoknya kabehane kowe ana wadahe. Ya, Purwokerto kowe ya digawe resik. Oke, kabeh-kabeh ndek kene. Kabeh. Iya. Oke. Oke.